wonten salah satunggaling guru nuwun inggih Ki Ajar Salokantara. Ki Ajar Salokantara manduweni kathah sanget murid-murid. Ing salah satunggaling murid ingkang jenengipun Ni Endang Ariwulan madosi peso. Amarga peso ingkang biasanipun boten wonten. Banjur Ni Endang matur dhateng Ki Ajar Ariwulan. Ki Ajar, kula ajeng ngambil peso. Lah gawe apa pesone? Niki lho, kula ajeng nyeger pinang. Oh, yo, seo tak cukupi. Nyo, pesone. Tapi kowe kudu hati-hati lho. Lah kenapa Ki Ajar? Iki pesone aja nganti mbok seleke wonten ing panggonanmu ya. Lho, lan napa? Ya wis pokok men aja ngasih mbok pangku. Oh nggih pun, matur suwun nggih Ki Ajar. Yo. Banjur Ni Endang nyigar pinang. Tapi Ki Ajar Ni Endang lali yen pesone niku wau malah dipangku. Waduh, pesone lali tak pangkui. Iki pripun? Banjur Ni Endang ngomong dumateng Ki Ajar Ariwulan. Ki Ajar,